Sampai rampung kok najen. Monggo Pak Wian. Monggo Mbak Saiman, lidah Mbak Saiman. Monggo Mbak Saiman.
Saya matur suwun. Yogi teng pundi niki, Mbak? Wah, bener. Bangun. Wah. 10 larang udan wis dipinangkani. Wah, saiki niki yo gono WA oke banget iki, Nduk. WA-ne oke banget iki. Oh, sugeng dalu Mbak Cangik. Kula Pak Wanto penggemar saking Sambeng Kasiman nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iki sing biyen maringi Cempala kowe. Oh bener. Wah, sembah nuwun Pak, sembah nuwun. Nggih, mangke dipinangkani Gubuk Asmara nggih. Sugeng dalu Mal keparenga kula badhe nyuwun gending tayub Mal. Gendingipun Pertiwi mandhape 10. Oh 10 sampun. Gending wau kula aturaken dumateng WMC Wayang Mania Community lan Pandemen Langen Tayub cekap semanten suwun. Oh, saka sapa? Saka Rangga WMC wong Sambung. Oh, tanggane dhewe. Oh, iya. Wah, nggih iki sembah nuwun. Sembah nuwun. Ah, yo iki, Nduk. Iki mau ade yo kanca-kanca dikirimi iwak karo Mas Dodo. Mas Dodo tubrem ngene. Wah, bakul iwak ana ing kene. Iya, Nduk. Wah, niki sugeng dalu. Request podang kuning. Wah. Podang kuning apa ninggal katresnan sapa-sapa. Wisnu Bang TC cah jaranan Solo. Wah, yo matur suwun. Wah, keh banget iki, Nduk. Nah, iki sing urung nembang ki Dik Mas. Panas mlaku ora golong Selamat malam Mbak Dimas. Selamat malam. Oh, sawang-sawang kok wajahmu hari ini berseri-seri apa lagi bunga tau ya? Bunga apa, Mas? Sebab